maturno Mas Komet lawan Mas Dodo. Nah, Pun. pripun Mas Komet Mas Dodo? Nggih. Wilujeng dalu macange Mbak Wilujeng Limbo. dalu Mas Dodo. Wih, wis kemringet wisan. Nggih, Pak. Ancen ki nek wong lemu niku obah sithik ngoten pun kemringet. Oh nggih. Nggih. Ning malah kena nggih anu kena nggih olahraga bakar Lemak. Ah, Nggih. iya. Mulane kula remen lek diparingi ngeten iki terus joget ngeten kula remen, Pak. Heeh. Nek sing nyawang kula kan penak kalau jarane metu. Lah sing ado-ado kae mesti nek ngendikan mesti beda. Beda piye? Lah Pak Kangko kok nggawa badak siji kae dienggo apa? Neng nggih alhamdulillah, Pak. Nggih. Dalu niki kula teng mriki dereke jenengan ditimbali warga mriki. Kentong. Kentong dusun Kentong desa Kedung Soko. Heeh, Sukamara. Sukamara kula asine nggih seneng nggih susah. Sik to Mas. Nuwun sewu lho, jeneng awake dhewe adoh-adoh ditekakne mrene kelawan para panitia. Kudune atine seneng kok susah. Nggih seneng kula ditanggap ngeten iki seneng saged paring panglipur kagem sedaya warga mriki. Lah susahe? Susahe setunggal Apa? nembe niki lho dagelan diteratas-teratasno sawah nggih nembe niki. Kok iso to? Lah kula dilewati wingking kelir niki. Heeh. Lah teko tengah saw. Ya Allah lah kok saya cilik dalan saya cilik. Wah iya lagi wah tak entar kepetel ning kono ora iso ninti-ninti kula, Pak. Ki dagelan apa ape nyuluh kodhok. Neng nggih matur sembah nuwun. Panitia parkir niku cekatan Trengginas ngerti nek enten dagelan Komet Dodo. Oh nggih langsung kewer. Montor digas 175, Pak. Saking bantere ban dhuwur ngeter mendhuwur, Pak. Heeh. Tak tulungi, Mas, alon-alon Mas. Montorku bane siji aku ngono. Ning alhamdulillah selamat dugi mriki. Heeh, ya. Nikung wau prapatan niku wonten Sabin. Heeh. Panitia sing nggo montor mboten ngerem kok. Ora ngerem. Nggih paling jek turunane Rossi karo Dovio Soso. Oh iya. Saking bantere. Ning nggih pokoke matur nuwun Pak, dalu niki ditimbali mriki nembe sepisan niki saged panggih kalih sedaya warga mriki. Laras, niki walek jenengan tekone jam 5, terus saged mlebet mriki. Oh ngoten. Nggih, nek dalu niki wah sing dagang yo akeh, penonton yo pirang-pirang ora kena dipiyak. Ya kudu diberikan jalan alternatif. Saged kula titeni, Pak. Titeni piye? Angger wonten ringgitan wayangan enten bintang tamu enten dagelane nganjuk itu luar biasa. Nggih. Sing nonton sing rawuh niku kuwathah ra kaprah. Ateh. Kuwathah nggih. Luar biasa. Niku mertandake napa, Pak? Warga mriki niki warga ingkang nguri-nguri kabudayan, nggih ngurup-ngurup kabudayan. Betul. Nggih to? Leres. Nggih nguri-nguri nggih napa nyuwun sewu nggih seneng kalih wayange. Nggih purun nanggap wayang. Alhamdulillah disyukuri nggih ta, Pak? Nggih leres. Lan kula sore lak pun matur, penanggap saya itu paling banyak adalah di Kota Nganjuk. Kota Nganjuk luar biasa. Napa mleh teng dusun Kentong niki, Pak, istimewa. Istimewane. Kula nembe dugi panitia sing niki nyuwun sewu panitia sedekah bumi. Niku dugi mriki Pak RW, Pak RT kula Mas Eno barang. Mas Eno ketua panitia. Wah, pasugatane banyu mili. Dahar medal. Rokok medal. Istimewa setunggal. Apa sing istimewa? Kopine. Kopine piye? Pahit ra keprah. Ya ngeten ora diparingi gula belas. Loh, kopi ra dikai gula ki malah sehat lho, Mas. Nggih sehat ya bagi sing seneng lah kados kula niku nek mboten enten gulane ape ngombe niku tenggorokan kudu balik mawon niku. Oh, ngono. Ning nggih salahe sing pesen anak buah kula. Sing pesen piye? Anu nyun kopi pahit napa manis, Mas? Sing pahit mawon. Iya. Tenan lali ra dikai gula, Pak. Iya. Kula saking pengen kopi niki kula gelek ngeten. Iya. Akhire kene. Ning nggih alhamdulillah matur sembah nuwun. Iya. Mas. Reca pentung. Mbok yo melok omong to, Mas, wong awake dhewe wong loro lho, Mas. Gak. Lho kok musa muni gak lho ngeten iki lho, Pak. Iki jenenge kan nyuwun sewu jenenge grup kan kudu saling mendukung to, Pak. Betul. Oh, mangkat yo bareng lho. Mangkat bareng, komah bareng, mampir yo bareng. Lah kok malah guyu. Yo matamu. Tuh. Oh dagelan agek munggah kok malah mata-matane kancane lho. Sedih ro nyapa to Mas, wong aku karo awakmu ya ketok seragam, ketok rapi. Ya ning aku lho gegeden.
Enek sing ngrasani jere dagelane kemulan. Kowe iki lho dan kurang ajar nak karo kanca mbok sekali-kali ndandakno sing pas. Kowe asline kemiren nak karo aku. Nyapa Ketok ganteng aku no kowe iri. Lah iki lho, Kowe Pak. tak ngene iki lho. Kenapa? Kowe dagelan kok Jepang. Iki jenenge kanca salah paham, Pak. Salah paham piye? Lah iki jenenge pakaian nyuwun sewu kula kan dandoske. Heeh. Tak peseni metik Wis pakaian. sekali-kali mbok aku dijak. Lah kowe Tapi aku iso langsung diukur. lho ngene lho nyuwun sewu Pak kula klarifikasi. Ah, dikenane. Aku ki wis pirang-pirang dina pengen ngukur awakmu to. Wong jelas wong kowe iki wong sibuk tak goleki ya ora enak. Wis apik-apik. Apik untungmu. Kowe nek dicawang kok kono malah kaya kintel sarungan. Apik lho kowe iki. Wis to Makasih. disyukuri. Ya ya tak Wong kowe syukur. iki wong sibuk dagelan yo yo. Ya ngerti. Guru. Guru nggih, Heeh. pendidik. Mulane aku dinane rono karepku pengen ngukur awakmu ben pas pakaiane. Parane. Lah aku rono ning nggonmu kok lah kok bojomu mengolawangmu ning guri iki piye to? Aku ya bingung to, Mas. Ngono kuwi kan ape ngukur bingung to, Pak? Piye to piye. Lah iki kan wong sibuk to, Pak. Oh sibuk. Kok Ya. enek sing gak puinu Lho, kula kan ngloloni to, Pak. Ah iya. Ben tak ukur ning gone penjahit. Lah ya Pas. kowe goleki aku. Aku goleki kowe ning nggonmu. Ya. Lah kok bojomu mengolawangmu ning guri? Aku sebagai wong muslim aku ya terus balik mulai to, Mas. Ora ngono. Lah piye? Bojomu nemburi lawangmu mengo ngono lho. Lho, pas ki bojomu sing mengo kok lawangmu ning guri kok. Mengo bojoku. Iya. Lah kok gak mbok leboni. Ya ora to wong aku ki kanca. Mosok enek kancane ngono kok terus bojone ape dipangan ya ora mungkin to, Mas. Akhire kula balik mantuk, Ah, Pak. mulai. Let telung Iya. dina kula mriki melih. Nah enek sing lanang ya aja sampe mertamu balik. Iya to, Pak. Bener. Ora penak. Ora elok. Ora elok disawang tangga ya ora penak. Akhire telung dina kula Balik rono ne. balik tenggene komet melih. Heeh. Panggah renek komete. Lah kok ning ngarep omah dijegati cah cilik. Piye piye? Bocahe cilik rambutnya rada cepak. Bocah yo putih ganteng. Ya anakku. Ya anakmu? Hmm. Ya alhamdulillah Pak nek ngerti anakmu. pertama. Tak sangoni 50.000 lho Mas. Ya matur nuwun bocah ya kondo aku kok. Lah iya. Heeh. Mulane anakmu kuwi wis ora tak anggap kaya anake kanca, ning tak anggap anakku dhewe. Iya. Eling-eling anake kanca. Kanca. Iya iya. Lah 5 dina aku yo balik ning omahmu neh. Eh, Lah kok ning kono kepetuan enek wong tuwa brengosen wong ra nduk tuwa kuwi sapa? iki bapak. Ki bapakmu. Bapakku. Tak kei dhuwit 300, Mas. Matur nuwun. Oh iya to, wong kanca kok. Wis bapakmu wis ora tak anggap bapake kanca, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling Bapake bapake kanca. Ya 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 apik. 10 dina Pak kula mriki. Moro rono ne. Moro neh ning gone omahmu. Aku sibuk pancene to. Lah iya ora tau ning omah to kok iki. Mm-mm. Lah kok ning kono enek wong wedok ayu, putih, terus rambutnya sakmene kuwi sapa to? Dhuwur bojoku kuwi. Kuwi bojomu? Iya. Tak kei 800. Oh lho, akeh Tak medhot. sangoni jenenge kanca to kok. Iya iya iya. Aku ki wis ngono. Heeh. Dadi bojone kanca wis ora tak anggap bojone kanca, tak Iya. anggap bojoku dhewe. Eling-eling tak graji garesmu. Bojo dianggep. Nek anak ra apa-apa, bojo ya wis. Lah tapi kan tak sangoni bojomu. sangone ya sangu to, Dul. Ya balik nono 800. Lho, sesuk no. Lho, sesuk piye ya saiki no. Kowe iki salah paham terus tok kok sok. Padha wae golekanmu ya wangel kok. Ya ya angel piye? Aku nunggonmu. Iya. Enek bocah cilik kok lemu lho. Kuwi Lanang, Faisal anakku. anakmu Iya. tak sangoni 50. Loh, matur nuwun Dek cah kaya Ora tak anggap anake kanca, tak anggap anakku dhewe. Eling-eling. Anake Kanca. kanca. Ya kula jenenge kanca sing setia ngene iki, Ah, Pak. bener Pak Bak. Matur Aku nuwun. ora ketemu awakmu lho. Iya. Rong dina aku rono meneh. Piye? Enek wong tuwek, rambutnya putih kabeh lho. Heh, Rodok lemu ya, Nan. lanang wedok. Lanang. Bapak kuwi. Lah iya, bapakmu ki tak kei 150. Matur nuwun lho, Met. Iya. Matur Wis nuwun. ora tak anggap bapake kanca, tak anggap bapakku dhewe. Eling-eling bapake kanca. Ngono. Iki lho sing tak senengi Aku telung dina rono meneh enek sing walah saiki mata edas transak mene. Rambutnya semiran. Wedok. Wedok. Nang ngarep Mas. Iya. Kuwi Bu RT. Kuwi tak Bu RT. kadung tak sangoni 500 ya. Bu RT Susi kowe mosok lali to? Oh iya yes. Kuwi tak anggap ya wis ora RT-ne kanca, tak anggap RT-ku dhewe. Eling-eling RT-ne kanca. Lah iki lho jenenge kanca setia sing apik kaya kowe. Aku rono neh, Hmm. wonge gede dhuwur wedok. Hmm. Wah, nganggo jan pokoke puantes perhiasan nanti grembyong apik. Eh. Sopo kuwi wong wedok kuwi? Wayu. Eh? Wayu. Penyanyi no kok.
penyanyi tonggoku. Penyanyi. Iya, Aulia. Kadung tak kayak 750, Dek. Oke, piro? 750. Masa oke kok apian temen to mbek kanca seniman. Kuwi penyanyi. Penyanyi tonggoku dhewe niku. Yes, ora apa-apa. Wis ora tak anggap penyanyine sapa-sapa, tak anggap penyanyiku dhewe. Eling-eling penyanyine. Nanggap begenggek. Bojomu jane minggat kok piye kok iso? Oh sing diarani bojone kok bakal Bu RT penyanyi. Kowe ape ngerah bojoku? Ora, bojoku tak delikno. Apik wae ku. Jenengan percaya, Pak? Iya. Nek bojone komet kali bojoku ya ape bojone komet? Itu setengah ora percaya. Niki kula buka saestu teng mriki. Bukan. Bojone komet teng griya niku nggih nyuwun sewu. Nek blegere ya ayu gede dhuwur. Ah. Ning bobote iki sak kintal 8 kilo. Niku ajeng teng jedinge lawange diteteli, Pak. Badhe Wedi. medal. Oh, wedi, Pak. Kuwi mlaku yo wok. Oh, apik bojoku nyelirit melok senam terus. Iya. Aku bengi ku rasane kaya tuku desel. Lah nyapa? Nak ngorok bayu. Dirangkul ra kene. Heeh. Ora teko aku. Lah kowe cilik kok kono Lah iya gede. kita jelno loro anggekku cilik-cilikan. Lho, bojo dijolo loro piye to, Pak? Kowe iki kepala keluarga piye to, Mas? Bojo Wes aja ngurusi keluargaku. aja ngurusi keluargaku piye? Ngurusi keluarga kenting. Kentong kok kenting piye to tak tapuk iki. Sambe anggere jeblas. Saurunge kalih keluarga mriki mbok yo awakmu suwe ra panggih Pak Kangko, yo paling gak iki caturan piye sing becik. Piye? Pak Kangko pripun pawartosipun jenengan kok dangu mboten nimbali kula. Iya mbok warai bayi kok. Saestu kula kangen kali jenengan lho Pak, wong biasane nggih tanggapan bareng jenengan dalange kula dagelane. Nggih. Pokoke nek enten jenengan insyaallah kula nggih nderek. Wong kula kali jenengan kados dulur ki ambak. Senajan kula Bojonegoro jenengan tebih. Ora nek hukum tak rekel tok tenan. Meneng ngono. Kowe nderono mengganggu kepentingan umum. Eling-eling bojone. Tonggo. Pripun, Pak? Sehat ya? Apa nih? Jenengan sehat. Sehat. Lah kok sakit? Tuh. Iya to, keliru to aku. Kowe ki ilmu apa to kuwi? Lho aku jere kon ngomong. Wong Jawa ki iso srawung gapyak semanak karo sak padha-padha. Iya. Lah kowe kok omong cekak aos kok malah sehat, Pak? Sehat. Oh, ya wis sehat. Lho omonganmu piye to? Sing dadi pertanyaan kok saged? Lah kok saged? Berarti kowe pengen Pak Kangko loro. Lho ora mate. Iya, kowe pengen Pak. Lho niki lho, Pak. Lambene komet suwe-suwe malah nyelekit mati. Ora maksudnya ben omongane dawa lho. Lho, lah kok saged? Berarti Pak Kangko pengen loro. Terus pengen ngomong ngono. Ora ngono. Aku wis roh kelakuanmu. Oh, gak, Ki gak. Pak Kangko loro terus kowe apa ngerah budui. Ya ora? Lho Pak gak Pak Kangko menangan. Apa kok merangan? Lah aku ya den iki kancane. Aku wis roh sing mbok pikir aku wis tok. Nek kliru ni mbok dibenerno to, Dok. Bener-bener piye? Lah carane piye omong-omongan sing penak dawa ngono lho. Ya omong-omongan penak ya kaya wong umume to. Nggih alhamdulillah nggih Pak Kangko Nggih. ditimbali mriki. Alah anakku ya kulino to, Dok. Lah nyapa? Awake dhewe tangkap sapa ya alhamdulillah. Awake dhewe ditimbali ngono ae. Lho, wong Jawa ki lamis-lamis lambe Mas, gapyak semana. Pawon jenengan dugi mriki jam pinten, Pak? Jam gangsa. Sampun jagong kalih ketua panitia sedaya nggih. Sampun Wah, ngobrol luar biasa nggih Pak nggih. Pak Seno pun panggih, Oh, sudah. Ketua RT, Sudah. Pak Bimo, Nggih. Pak anu Bimo Janoko. sapa? Bimo Janoko. Lah nek Antasena barang. Antasena ora Pak Seno ki ora Antasena ora. Ora to. Ya nek dicandra Pak Seno kados Antasena. Nggih, saiki wis ora gondrong nggih men Ha, gondrong. nggih gagah gedhe piteksa. Nggih. Lah nek Pak RW, Pak Dwi, Heeh. menika kados Werkudara. Gede dhuwur. Oke. Wah. Lah Pak RT, Heeh. Werku piye? Pak Bowo, Pak RT, Heeh. piyayine nggih gagah, manis, randok ireng sithik, Heeh. kados Gatut Kaca. Wah. Otot Apa kawat. nek Gatot Kaca kok gigis iki. Ya angger jeblas kaya omonganmu. Seprene Pak Bawa. Kowe iki Ora kok kenal-kenal men karo wong kene kok. Lah, wong Pak Jare lagi pisan rene komen kuwi. Sinten? Awakmu Lah kok ngerti? mau ngomong no. Lah wau pun jagong teng mriku. Jagong, ngobrol Pak. ya. Kula macak iki ditakok ngantek tetek bengek teko ndi-ndi niku. Oh. Ajeng polah ngantek ra kuat apa kula. Wis saking piyai kene grapyak semana. Gapyak semana, Oh. Pak. Nyedulur piyayi mriki. Oh, iya. Ya apa ora, Met? Ngono lho. Mula kagem sedaya warga mriki dusun Kenthong, kula namung saged nderek dedonga mugi-mugi
sedaya warga mriki tansah pinanggih bagya mulya hayom tentrem Allahumma. Amin. Mangan kupat dicampur jamur. Mangan lontong dicampur jamur. Mugi dusun kentong tansah panjang umur. Amin. Amin. Kowe parian iso apa ora? Aku ora kudu. Saorane parian ning mawa donga. Lah nggih kan ngoten ta, Pak. Ndongakno terek kene wong ndonga ora kulakane. Ya nek mandi. Mas, kowe aja ngono, Mas. Sak elek-elek wong, sak rendah-rendahe wong ya Pak nyuwun. Iya omong ngono kuwi. Kuwi wong iki nek wis enek wali liwat omonganmu dikabulno. Apa piye kowe? Apa ngomong piye? Enek apa? Enek wali liwat. Walidi. Kok iso walidi lho, kowe ora percaya ketok. Wali iki ya ndelok-ndelok sapa sing ngomong. Oh sing ngomong dapurmu nek diliwati nyapa? Lah nyapa nek dapurku? Donga ya karek aku to, aku gelem dongakno ya tak dongakno ora ya ora masalah. Wong dongakno nek iso ya mendina. Kowe muslim ora? Muslim. Alah iki sing gampang-gampang nyen sewu. Ah piye? Pak Kangko bareng ya oleh. Apa? Iki tak takoki sing gampang ya muslim. Oke. Nek kowe muslim ya. Iya. Umpamane hukume wong mangan ayam iki piye? Halal apa haram? Ya halal to, Mas. Lagi Ayam. ngene wae sing sepele wis kliru kok. Lho Pak Kangkong nggih sami. Pak Kangkong nggih sami. Hukume madang ayam niku halal Ayamnya apa padha haram? mbak. Mangan ayam. Halal apa haram? Yo halal. Halal, Mas. Loh, wong iki dipikir sik aja gampang halal-halalno. Sementing gak babi karo anjing. Alah. Ora kliru. Lho makan ayam. Urung tentu. Kok iso urung tentu? Lah kuwi dibeleh ora? Lah engko ndang trimo disebetno watu tes. Yo sidone yo karam. Ngono ki dipikir. Oh, berarti- lah nek wis dibeleh, Oh, berarti halal. urung karuan. Lah wis ayam dibeleh yo ya wis halal to, Mas. Wah, lah iki pikiranmu lho. Ngono kok muslim belajar yang baik, belajar sama guru agama. Aku guru ndi tak Ha tekan. dibeleh, iya belum tentu lho. Lho ki yo wis halal, wis dibeleh, wis sah. Nun sewu, lah nek gak menyebut nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Lho, ya ta? Ya kutune dibeleh. Ya. Nganggo asma Allah Bismillahirrahmanirrahim. Lho, Berarti nek wis bar dibeleh nyebut bismillahirrahmanirrahim mesti Halal. halal. urung tentu. Lho kok geget sih urung tentu ya. Makanya kau belajar karo aku, ngono lho. kowe ki lho belajarmu ning ndi to, Le? Ndi? TPK kok pakai pertanyaan Tapi urung agama. tentu to. Masa wis dibeleh nganggo nama Bismillahirrahmanirrahim jarang tentu. Allah. Belum tentu. Lah kok iso urung tentu wis bismillah dibeleh berarti wis halal nyebut asmane Allah. urung karuan. Kok iso urung karuan? Lah kuwi pitike dhewe apa pitike tangga? Mikir to. Ngono lho. Oh berarti wis dibeleh nyebut asmane Allah pitike Pitike dhewe dhewe. halal. Urung tentu. Lho kok cek urung tentu ae lho piye to Mas Ya iki? urung tentu no. Lah terus Lah kita ndelok sing bleh iki cah cilik to. Lah ngutang cah cilik. Ijek undul-undul TK terus ngek pasaran karo terus mbok pangan. Ya ora kena. Ya berarti urung balik. urung. Berarti nek wis dibeleh wong gedhe kuwi halal. Ya urung tentu. Kok cek urung tentu ae sing bare piye to? Lah wong gedene kuwi mang ODGJ apa ora? Lah nek ra waras Eh, Oslo ya ora sah. apa enek blek pite kok Oslo? Lho, lah kowe ora tau Lambemu omonganmu teko ndi-ndi iki Ngono. ngapuntene nggih Pak nggih. Iya. Niki nggih nembe sepisah mriki menawi napa menika warga Kenthong ni dereng ngertos kula. Oh iya. Iya. Nggih. Ah dikenalke no. Nggih. Tak kenal maka tak sayang kowe. mau. Leres. kentongi dusun to, Pak? Dusun. Hmm. Sak dusun lho. Mas Kumet Mas Dodo. Iso nanggap wayang kaya ngene iki ora luar biasa. Lho, niki sak dusun to? Sak dusun. Lah jumlah penunuke Penduduk penunuk piye to? Jumlah penduduke. kecepatan. Kirang langkunge nak dusun iki nek mboten salah 100 lebih. Mung Iya. 100 iso wayangan. Cangkeme banter men dadek kira kaprah. Ngerti bantu kowe. Alon mbok anggap budek aku. Lambemu kalon yo kena ngapuntene lho Pak. Iya. Atase dusun Kenthong kakane namung pinten to Pak? Ah, Sing iya. lebih namung 100 berapa ngoten. Ah, Saged nimbalin jenengan kula Ah. ngrawuhke niki sinden-sinden Hmm. yoga-yoga. Ah, Kan iya. luar biasa Luar Pak. biasa. Lho dana kondi danane nggih saking warga urunan, nggih Ah. saking donatur Donatur, lintune luar nggih. biasa. Sekali lagi tepuk tangan buat sedaya warga Kenthong. Tepuk tangan lho, Lik. Tepuk tangan lho. Ya lho modele kok nyepele wong to kowe. Oh, iki omongane nyepelek iki. Ngelekit Oh, sing nyempel iki sampean lho. Kok iso? Nyapa urung dinehi kopi kok ya diomong lho.
Lho kene ya to. Iya. Wong papat ditikeki sakmuk. Maido, Wong papat lho to. Lah kopine putih. Lah niki. Cilik. Kowe ra rose ning guri gawekno. Apa? Kuwi buah Sak tremos. ditaker sakmene. Buah ki wis diitung dirinci kok so. Ngono lho awake dhewe. Iya ya. Ya alhamdulillah. Ya tetepungan sikik no. Nggih, nderek tepangaken nami kula Dodok. Dodok menika nyuwun sewu asma kula wonten sejarahe jaman riyin, Pak. Wah, iya ya. Sejarah piye, Mas? Dodok menika nyuwun sewu nalika rumiyin tasih sora-sorone kula, rekasane kula biyen bapak kula ajeng merdamel teng Kalimantan. Heeh. Nyuwun dongane wong wedok ibu kula Heeh. akhirnya dadi siji lahir protek didenakno Dodok. Jeneng biyen ngono ki lho gampang-gampang. Gampang-gampang, Pak. Iya, Saiki mergo lahir Dongane wong wedok. wedok. Nggih sejarah ngoten. Heeh. Lah kados niki rencang kula komet nika Komet. nggih enten sejarahe. Sejarah piye? Riyen pas lahir komet kan kula dugi to, Pak. Kula Ah. jagong teng griyane komet. Ya. Ya Met ya. Mbok. Lho kowe karo aku tuwek ndi to, Ga? Tuwek kowe. Lah kok kowe jagong nang lahirku lho. Ciri mbah-mbahku biyen. Kok kemeru lho pakmu lahir aku jagong kok dadak. Pak kula asli ndi kok jagong-jagong kok ndi kowe iki. Kados niki kan sejarah nggih wonten, kula ngertos piyambak. Sejarah piye, Mas? Riyen rekasane keluargane Komet, Hah? riyen nika bapake Komet mboten salah nika Sadian Bako. Saktian bako. Ibuke Komet Sadian Lemet. Heeh. Mulane brojol duwe anak jenengno Komet. Wah. Bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet. Duwe anak dijenengno Komet. Ku lho sejarahmu. Pancene wong Jawa biyen mek gampang. Mek gampange, Pak. Tangga kowe sing lanang bakul manci, sing wedok bakul cono. Lah kok saiki dicelukno Cina. Ngene ndelah anake ya putih, Putih, resik, ya. Pak. Manci. Manci, bapake bakul Bapake manci. bakul manci, ibuke bakul celana. Terus duwe anak procot, Cina, cah lanang. cah lanang. Sing tangga desane ya nek Iya. bapake bakul apel, Heeh. ibuke bakul loli. Terus duwe anak procot dijenengno lanang jenenge Teguh. kok gak nyambung nggih, Pak nyuwun sewu mboten nyambung nggih. Jenengan meneng, sik to Mas, nek sing mau lho sing pertama aja nyambung. Bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak procot dijenengno Cina, Cina, bocah ya putih. putih. Lah sing tanggamu sijine mau, bakul apel bapake. bapake bakul apel, Heeh. ibuke bakul Oli, lah duwe anak procot jenenge. Teguh. Kowe golek apa to? Lah ki mang Cina no kok manci karo celana. Lho gak lah Teguh. Lah Teguh kuwi entuk teko ndi? Lho kowe iki pake Teguh apa piye? Ora melu ngopeni kok ngotot-ngotot. Kula kan Lah bener, kono mbok jenakno aku, Teguh ya karek kono to. Wong kono sing duwe anake. kula kan bendere karo kantine to, Pak. Iya, iya. Bener, manci karo celana duwe anak Cina. Apa aku ngomong anak nganggo Purwakanti dul. Wong aku ra omong. Oh, bapake bakul apel. Anake bakul loli. duwe anak jenenge. Alah, paling wong-wong ya padha batin. Ambemu kok Soale aku ya iya ngono. Lah. Kono lho ndang uluk salam Sing sik jelas kono. menganake jenenge pelem. Wah, barok. Alah iki opo? Sampuk. Lah kowe teko pelem bareng kok so. Oh, kekerasan dalam rumah kethek. Rumah tangga kotek nakuri kowe kuwi. Nyun sewu menika bakto kenging penyakit demenan berdarah. Aku tegang iki ngene iki lho to. Tegang nyapol. Pripun? Woi, apa ya kuwi? Eh? Apa ya? Komunikasi. Salam sin lho, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Luar biasa. alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Cah ki lebih. alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong kene nek salam kudu tengengesan to. Yen sewu kula salam ndongakne jenengan nggih. Jenengan jawab kula, ngaten nggih. Kri Sukri. Piye, Ji? Jiji sapa? Aku mbok celuk Sukri nggih. Lah wong kowe iki yo kleru bareng kok ngeyel to Lho iki. iki mukadimah lho, Dok. Mukadimah ora ngono. Awake dhewe iki nderek Pak Kangko lho. Aja sampe kleru, aja sampe elek. Wis ngerti. Nyuwun Mosok sewu lho, ngene Pak. derek. Iya, piye. Iki tak benerno, Piye? dipersani warga mriki isin to, Mas. Sing bener ngene lho, Mas. Asto Salat. sik to, Mas. Aku sik tak warai kowe engko lagi engko ngetutne. Astolat wasa iku met
Kamu jangan umi-umi. Kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi aku tahu. Oh, tetapi bagaimana mungkin? Apa ini? Aku wis ngomong angger. Tapi kan harus kamu di mana? Apa ya? Apa kuwi? Ngene lho tak bener kese, sampean aja niruno se. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh iya. Iya terus ke. Berarti kurang ambiak tuh. Anbiya ipari to kok anbiya. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Ambiak. Anbiya. Yo yo. Piye? Piye piye piye? Idun. Amma ba'du. Alah nopo? Segenah ngono lho. Kula dongak-dongake masyarakat Kentong sedaya sehat. Ngamin kene tok. Sedaya sehat. Angger sing donga dagelan modele amine ra patek mentes. Amin sing banter nggih. Amin. Duh, dongamu apa? Oh iya. Mugi-mugi panjang umur Allahumma. Amin. Lah ngoten lho Bu sing kompak nggih. Mugi-mugi ingkang dereng nikah segera menikah. Amin. Kantuk jodoh. Amin. Mugi-mugi sing dereng merdamel mugi-mugi angsal pedamelan Allahumma. Amin. Panenane kathah melimpah Allahumma. Amin. Mriki pari nggih panenane. Ha niku lho Pak Kangko keliru. Apa kok? Ngono muga-muga panenane Brambang larang Allahumma. Amin. Lho kene nandure pari kok. Pak Kangkok ki mendete ki semua apa Nganjuk. Sing terkenal kan Nganjuk ki kotanya Pak Brambang nggih. Brambang. Iki diambil semuanya, ngono lho. Brambang gorene. Ya, lho kok gorene to piye to? Nganjuk terkenal kota Brambange, Mas. Ngono lho. Ora Brambang diusung rene. Oh, Lah iya. gopo? Matur nuwun dumateng Bapak Kades, Bapak Suwondo. Bocah ki anggere jeweblas to, Pak. Suwono. Suwono nggih. Bapak Suwono matur nuwun. Masyarakat Kentong sedaya matur. Nggih, ngeten iki lho. Ampun ngantos dilalekaken inggih menika sedekah desa napa sedekah dusun niki penting. Ngono. Sebab niki napa to? Ketinggal sepele niki bentuk rasa terima kasih kula lan panjenengan sami terhadap cinten nggih menika bumi niki. Bumi Kentong tercinta. Soalnya menapa? Saking pentingnya niki nek mboten teng Kentong mboten kula dalke. Soale kentonge Meneng sepele ning nek mboten nate wonten sedekah dusun desa kula niki tangga desa wonten tikus omo wih mboten kantenan jenenge tikus niku gedhe mentel wedhus niku entek sawah hei niku bahayane dadi kowe aja ganggu tikus sak wedhus ya apa enek to kuwi? ora percaya kowe Gak percaya. yuk foto ndek iki Oh iya nek kuwi ya. Ya nek kuwi ya. niku omo niku macem-macem wonten jenenge ula sawi niku Ula sawi apa mbok oseng-oseng to piye lho? Ula Sawa. sawa bae sawa ne gedene sak ngoten lho sak geluku Ula sawa? sawa to Apa enek ula sawa sak glugu ya apa enek? kowe ora percaya Ora percaya. ya rada ngisor sithik Oh ya, iki percaya. niku dadi bahayane teng mriku nyun sewu wong jenenge niku alangan desa alangan dusun lah nek ngeten iki muri-muri nggih ngurung-ngurung berarti tasik wonten terima kasih kalih bumine tangga desa malih niku enten nglairne nyun sewu ati-ati niki liwat udir bahaya napa mboten niki mboten ngeten-ngeten Piye? Tanggamu piye? lairno liwat udir Laira liwat? udel Ora percaya. mosok ora percaya Ora enek wong lair kok liwat udel ora percaya. yus ngisor sithik Lambemu men. lho iki penting senajan tak kemas karo guyon ning asline penting Ya, Pentingnya nggon ngendi? Loh, penting loh Pak. Kudu ngeling-eling rasa terima kasih kita terhadap bumi yang kita tempati. Laras. Rino wengi dinggo golek sandang melawan papan. Ah, Kita nggih. nyun sewu teng Jawa Timur jenengan kemutan wonten lumpur lapisan. Lapindo. Lapindo. Lapisan Jadi lapisan kok anu terus dipindho ngono. Nah, lumpur lapindo niku Ailate sempat lunyu bocah. mengadakan sayembara. Sayembarane apa? Lho, sapa sing iso mampetke
lumpur lapindo niku hadiahnya 1 miliar. Niku sing daftar tiang pundi-pundi nyen sewu. Kalau luar negeri barang rono Lho lho. India wonten. India mriku diblene pitik putih mulus. Jemplunge niku. Wah, pitik ya les langsung ilang to. Mampet ora? Alah ya ora pitik cilik kiek bablas. Weh, weh. Wonten sing daftar malih jubahan putih. Wah, iki ampuh. Wah, niku. Ampun. Saka? Walah, sapi niku mboten dibleh langsung utuhan. Beleng. Mandek lumpure. Apa sapi yo ya kelem. Ora mandek lumpure. Ya aku terus daftar. Kowe daftar. Tutup. Wis Kok iso keri. tutup ya to kowe? Lho umpama kok jek buka kuwi jelas mampet. Kowe apa iso ana apa ngendekno lumpur sing gedene kaya ngono? Alah tukokno diapet kuwi sak kerdus. Jelas mampet. Aku wis sak pes bablas kok. Aku ki ape nesu ya kowe Kanca kancaku. nesu jere inawaha. Nawa mak sopiri. Iya. Ning sing baku Pak napa to? Heeh, pripun? Teng warga sedaya warga mriki didongakne mugi-mugi sehat walafiat. Amin. Sehat itu nomor 1. Nomor setunggal. Nomor setunggal. Soale napa Pak? Kalau wingi kula pun napa survei teng rumah sakit. Heeh, terus Tibake penyakit sakniki niku zaman modern ini penyakitnya renor Pak. bener, bener. Enten pengenane penyakit sing ngeri. Niki rumah sakit sing sanjang. Aha. Penyakit ngeri enten Pak. Apa kuwi? Manuk gebres. Medeni wong Pak. Mematikan. Penyakit manuk gebres. Manuk gebres Pak. Flu burung. Oh iya. Kuwi manuk gebres. Enten melih dokter sanjang. Lah aku mikir kena mbledos. Manuk gebres. Sing gebres ki biasane wonge piye kena flu apa ora? Nek lu. Lah ya flu burung manuk gebres. Mbok peksi wahing. Peksi wahing enten. Enek-enek apa? Enten melih niki penyakite wong sugih-sugih para bangsawan, Pak. Weh, Penyakit itu ya wah ngeri. apa kuwi? Ludira inggil. Ora ludira inggil. Darah tinggi. Oh, lambuk medun. Medun-medun piye. Enten melih Pak Tros wis. dokter iki. Apa neh? Penyakit sing dienggo ning HP-HP. Wah, apa kuwi? Penyakit aplikasi. Lho, Sing kuwi jenenge penyakit sing bareng-bareng lho, Pak. lah ya penyakit Oke. gabungan iki lho. Iya ya, komplikasi. Lah niki. Ada aplikasi. Enten melih niku. Penyakit sing dienggo klub bal-balan. Apa eneng? Lho enten terus dokter. Penyakit dienggo klub bal-balan iki apa? Liverpool. Liver tok ora nganggo bul. Pule digawa wong Inggris dijenakno Liverpool. Apa ngaprak cangkemmu. Enten melih Pak. Apa? Penyakit sing dienggo nulis iso yo enek. Penyakit gini nulis iso. Sakit niku. Apa itu? Polio. Enten Pak. Apa? Panjenengan enten apa? Lho. Kowe iki ngedane penyakit apa sing anyar saiki iki Ora ora aku takok enten Pak. Tak meno kene yo duwe. Aku takok kuwi ya penyakit sing ora tau peteng yo enek. Apa ya? Disenteri. Ayo, siarno aku tak nyanyi. Nuwun sewu, Pak. tenane. Paring Mumpung enek musik lho ya. Nggih, mumpung enten. Lah ini musik. guyon yang disulani nyanyi. Leres, iya. leres. Yo guyon yo enek nembange, Mas. Ah, iya. Aku Ayo, bagian kowe bagian MC siarne. Dodok mau nyanyi. Lagu zaman modern zaman sekarang. Oh, Lagu dari Inggris, kalau tidak salah dari Bon Jovi. Weh, iki. Nggih, judulnya Away ya. Asik. Innalillahi. Hey. Nyarne penyanyi kok iso innalillahi. Tak kira sholat. Kuwi nyari wong kepaten. Iya ya aku ya. Aja ngono bina to. Itu kok sok Iki modelmu kaya ngono. ora duwe dek. Waduh, Biasa. Reso. Lah pengen nek aku ra duwe apa Lho ono. aja ngaku. Lah ki wong lanang normal ya duwe to. Wapuk iku. Anu Pak Suwono matur nuwun. Bos kampling lho Pak. Lho kowe kok ngeling pos kampling nyapa? Lho masalah iki saru temen nah iki bos kampling iki urung eneng. Oh ngono. Kentonge eneng, pos kamplinge ra enek. Kentang Ya. endi? Dusune Oh iya. pos kampling ora. Wah, dadi urung lengkap Pak mangke. Oh iya. Ora nek dadi kaki. Iki pos kampling itu kan sarana untuk komunikasi zaman dulu. Ah, bener. Sakniki sarana untuk serabung. Ah, Kumpul-kumpul Nek karo pun tangga. didamelke mangke kalih Pak Lurah, Heeh. nggih tulung jadwale diatur sing apik. Aja kaya nggonku. Nggonmu piye? Nek ra teko boleh membawa jajan atau minuman. Ya. Gak teko kabeh. Akhirnya sing Joko ya jajan.
Oh, berarti nggonmu raman maling go teko rene sing iso nyekel. Hilang kabeh jajane pangan maling. Maling yang satu ini. Alah ki iso maling piye aku ki lho kok maling piye to. Iya ya. Lagu terbaru dari Inggris. Baik, saudaraku semuanya. Sik. Nek cara ngono ki lak mesti enek ekone to. Oh, Heeh. yo, Bapak Ibu semua yang berbahagia. Ya. Malam yang sangat luar biasa. Yang satu ini, mari kita sambut. Nyapa iku kok Baca bantah. nganggo iku Pak aku kejebak terus Pak. Nek aku nu cah los. Ada, Hacul. Bajul nyatek kowe kuwi. Jenengmu panggung sapa? Dodo. Aliando Alcantara. Rupanya kayak bak. Ada, siapa dia? Dodo, Aliando, Alcantara iki lho lek wae anu. Ini lho Pak gak jengkel nang wong rene. Lah piye? Yo Dodo Aliando. Iki lek ngajane. Sesuk aja nganggo gitu. Lah nyapa? Kowe tak Wis sawang nganggo iki blangkone iki. nyapa? Aku wis ra simetris. Kula sawang keng mriki ndase Piye? siku. Ndase siku. Aku asli bagus. Yuk kita sambut Cak Dodo. Cak Dodo, Spotty Met. Yuk. Spotting. yo, oke. Kene kono sepote 2 jam. Saiki pun penak lho jane Spotting kok. kliru ora disepoti kliru. Ya ora kliru ngepasne iki lho. Matur nuwun urung kok wis nesu. Ora nesu. Ayo bilang apa? Makasih. Baik, satu lagu terkhusus ini buat kakak saya, beliaunya yaitu Pak Bowo, Pak RT. Mudah-mudahan dengan lagu ini Pak Bowo selalu bergembira apapun yang terjadi. Ulang tahunnya Pak Bowo. Korek tane Pak Bowo. Pak Bowo CS kali kula. Mas nyuwun drame Mas. Duk cak duk cak duk cak duk. Terima kasih. Lagune apa iki? I will yeah. Oh, saka Inggris. I will yes. Yeah. Oh ya. Come on. Ora dong kowe Inggris kok. Enggak. Come on everybody yo. Kendong tetap bersatu guyup rukun selama-lamanya. I will yes. Yo. Amber. Kakek mari. Amber. Sebutine lho Pak Lurah. Kakek mari. Amber. Kok nak batune entek Mongko Dewi. Bangke premot aku. I will yes. You. Hey. Luar negeri. I will yes. You. I will yes. I will yes. So jagone kluru. Krungu kemrusu. Wiku suarane. I will yes. I will yes. So jagone kluru. Untuk kumpul. Tapi lo lagu apa? Aku protak ya. lagu luar negeri derene I Inggris. will yes, man. Ayo wayes apa kene? Ayo wayes so jagone kloro. Bon Jovi Bon sekolah. Jovi apa jago kloro Bon Jovi. Iki Iki ditunggu masyarakat Kendong dan sekitarnya kok malah. Aku wis nyanyi. Oke. Yuk Bapak Ibu hadirin semua yang berbahagia. Langsung ini binatang Ora tamu. sepot. Binatang tamu yang selanjutnya. Bintang. Bintang tamu yang selanjutnya ada siapa dia kalau bukan Cako. Komodo. Komen. Komen. Sebuah lagu dari Amerika. Amerika. Ini kok Amerika. Sing waras Ada Sunday. Musik. Yuk. asik. Inggris. Koplo. Masuk Inggris enak koplo. Wis tak percaya aku. Oke. Hey.
iki Pak nggih. Ditanjake nggih Iya. siden-sidene nggih. Kathah paminditan. Pamundutan. Paminditan ki Aku apa? kok keliru terus. Mulane warga mriki warga kenthong, warga kompak-kompak, Ah. kompak-kompak. Terus macange wau pripun? Apa? Saking kompake nyawer ya 100 kabeh. 100 kabeh. Matur nuwun. Matur nuwun. Ketimbang 20-an, Iya betul. kathah 100. Rezeki akeh disyukuri. Betul. Paringan sing ikhlas, Pak insyaallah bakal entuk ijo sing luwih kathah luwih Leres, barokah. leres. Yuk ditanjake presidene. Siara met. Yuk. Iki lho sinden. Lho ngablong apa ya teluk ngono lho. Lah kowe dunung. Dunung to. Nek ngongkon sira dunung. Mbok kowe dhewe Ya maksudnya gentenan. ya sapa sing ape jumeneng sik aku ora ngerti yo. Ya, Mbak Wiwi karo Mbak Retno. Yuk kita sambut ada si cantik Bu Wiwi dan juga Retno. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Nyuwun sewu. Injih. Bareng asma Mbak Sinten. Kula Wiwi, Mas. Mbak Wiwi pitalan Injih. saking pundi? Kula saking Jateng. Oh, Jateng. Nek asline kula Caket, Mas. Pundi Saking asline? Madiun. Wah, lama dia. Nyuwun sewu lho Nggih. Mbak Wiwi. Pripun, Mas? Kira Aja basa, ya ora ngarang mesra wong kowe basa. bosok kok bosok. Aja Lo- basa. Kalau takok rantuk pribadi gak apa-apa ya Mbak. Wiwi? Mboten napa-napa. Aslinya sampean di pasangan apa cek single tuh? Oh, mosok yo ngono lho, Mas. Jujur mumpung. Oh, lagi kenal masa ya terus Gak takok. apa-apa. Ya aku isen. Mas. Jujur wae. Alah. Jangan ngomong. Kenapa iki? Kliwon rene bareng nyapa ta kowe iki? Iwan aku ketek. Kae lo pasanganmu kono. Wah, aku mesra nyapa mau dudu kok. Aku sithik ngene mesra. Piye? Awas kakinya, Dik. Ini jatuh. Kowe apa wani? Tanganmu kan Walah, pasanganmu kendel tenan, Met. golek liyane. Lah nyapa? Lah aku ngene terus njik ngene. Kowe aja ngomong golek liyane. Pak Dalang ngendikan, nuwun sewu Pak Kangkong ngendikan, kuwi wis dipikir mateng-mateng ora angger ngomong. Sing ditanjake sapa ya kuwi bagianmu iki bagianku. Awake dhewe nek iso iki ditontonan ya sebagai tuntunan. Lah kene ngene kok terus langsung ngene. Nah aku oke. Lah terus masalahnya sapa? Ready. Mbak Wiwi, Injih, Mas Dodol. mungkin malam hari ini sudah pelambang buat kita. Oh, ayo. Iya, Iya, Mas. sampean- Lambangnya piye? Sampean ngerti gak? Piye, Mas? Lan sampean tak ibaratnya sampean koyo rembulan. Allah apa iya to, Lah Mas? kene bulan kowe dadi apa? Aku jadi bintang. Waduh wong terus samber Cocok. biar. Nanti kalau Pak Sirik Ya gak terus jangan. Pak. Lah iya Ini toh. ngendikan iki jatahku, kae jatah Ya. komat. Ya wis tak dum dhewe-dhewe to. Bagiannya dhewe-dhewe. Yo, lho bojomu urusi engko Digaris tengah, digaris Mangan- tengah. mangan tanduran bojomu kuwi. Mbak Wiwi, Nggih, Mas. yen tak ibaratno sampean kuwi tak ibaratno kembang. Heeh, kembang apa, Mas? Nyale kembang. Kembang mawar. Ya Allah, Mas, sampean ki kok ngono to, Mas? Aku dadi tawone. Ya, terus piye, Mas? Terus dibabati wong sak desa. Kerja bakti masyarakat Kentrong langsung hongko ya. Wong urung rampung mbok ben tutuk sik ngopo to jane? Biarkan anjing menggonggong, pastilah pasti berlalu. Oh, nek asu ta, Mas? Sirik tanda tak mampu itulah tetangga kita. Heeh, wis biane Mas, aja digagas wong sirik ki Tetangga wis ngono kuwi. melarat. Kali soal kabeh. Kowe ngomong apa? Kayak wani. Dik Wiwi, Injil Mas Dodol. upamane sampean sepatu, Heeh. aku dadi kaos kaki. Ya ampun sepasang ya, Mas. Iya, awake dhewe menyatu. Ya ampun Mas Mampu. Dodol. Dik Wiwi, Injil Mas Dodol. ibaratnya sampean mobilnya kayak mobil ambulan. Kok ambulan, Mas? Iya, aku Heeh. sopere, kae mayite. Oh, oh, Kayak iya. kita apa? Iki
mobil Mobilnya ambulan. kok Aku iki sopir. sopir kok. Awake dhewe tetep Aku. bersatu. Kowe Mayit. mayite. Oh, Kowe tak usung wiu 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 wiu. Nah, aku kowe tak wedi dulu nabrak wit gongko. Gak gelem kalah to, Pak. Sing kono ora gelem kalah. Lah kadane diberatno mayit iki. Ha gelem apa Dik. ora? Umpama sampean tak ibaratno batang. Duh. Kok iso batang iki piye? Wis to, sementing kan kelanjutane to. Oh iya iya. Aku lalre. Lah terus Rubuti terus. Akan menggembel bersamamu. menggembel iki ya. Oke sayang. apa iya? Malah mau nyumah nang. Kok maling ngene ya ta? Ini mantan pamu ditan ini kamu inting miling. Iya, Mas. Belum mau. Jebul gak Iya. normal. Iya, atuh tayang kalau toke. Yo Atuh. yo katut. Koclok. Wis tak garisi nyapa rene kowe. Aku golek sing anu dok. Ya wis Kowe nek kuwi. kowe nek kowe duwe tek atuh. Iya iya. Kowe bodok tuh. Ya. Kowe ngadep atuh. Mbok ine. Kowe. Ngene. Kowe piye kowe? Nah aku no oke. Terus masalahnya apa? ready. Kok Freddy terus to? Aku. Aku karo awakmu Iya. tetep bersatu. Telu. Telu. Kowe ape diteluh? Apa disantet kowe? Terus. Terus krungu teluh. Kupekmu budak. Kupekmu budak aku gak seneng atuh. Oke. Duh, budek kok oke piye to kowe? Budek kok. Kowe iki dindo budek kok malah oke. Sate kira dimasakno budek. Oh, piti masane budek. Ora, kupingmu budek. Ya ngene Dik, sampean tetep tak tresnani. Awake dhewe ke jenjang pernikahan, oke? Apa iya, Mas? Oh iya. Iya ya. Sampean njaluk mas kawin apa tak bakal turuti. Atuh daluk dek lang. Eh? Dek lang. Oh iya iya iya. Allah. Eh? Allah. Iya, aku tak gawe. Wah, bawa. Pak RT tak tuwapo kowe Kok iki. iso Wong sepuh kok mbok jakar apa bawa lho. Dijaluk ki lho. Dawa. Dawa. Dakwa budak iki lho. Dawa ora njaluk Pak Bawa kuwi ora. Ngapunten lho nggih. Oke, engko tak tukono gelang sing engko owo dhewe ya. Nanti nek sing dawa gowo-gowo dhewe. Ngono Mas. Kaya ora kuwi. Kowe padha mana? Karo aklong. Eh? Aklong. Ya ngono. Long. Imo. Eh? Imo. Ah, meno. Imo. Ya ya, kanggo imo. Imo. Ya. Onik makna. Kalung kok digono kiwo. Kalung kene. Ini makna. Ini makna. Pak, genteni Pak. Aku mau Kok genteni piye to? Ya kuwi ditlateni. Oh, pasangan kok mikir terus lho. Dik Wiwi wong Oh, ayu. Mas Dada. Satu lagu buat kamu. Iki kok nak nyanyi piye? Omong ae kadang selengkrah. Tutnya ya Mas. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk. Umpama. Ngopo? No. Aja melu-melu Kok kok. katut aku nyapa? Kowe iki nulari wong tenan. Lare mau penyakit kok. Ngopo awak dhewe biyen kepethuk. Inakire ati iki sing diremuk. Tinggi. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu watone ora kathok. Kathok asale saka Watone kuwi Ki rombongan apa ini? Oh, enak enen. Wis Lagu anu wis semangat. enak lho. Wis Enak. semangat. Oh, lagune wis romantis kok dirusak. Enak ono ini. Untuk desa Kentrok. Kamu
itu sama saja menghina saya dan keluarga saya. Apa? Kamu keluarga terkutuk kamu. Jadi ngejak medre. Medre gundulmu kene ngerayu kok iso. Ayo wis penak-penak lho, iki mau karek mbacot ke sithik ya Mas. Jare wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asale saka nela. Jare wong tuamu wetone ora kathok. Kathok asale saka nela. Wis ra mampu. Kowe kok nyek dhewe. Aja njabuk dokku. Gak jelas, gak jelas. Kacok. Pasteni kecak-kecok keluru sih. Sing sapa kowe nyaut aku kowe? Aduh ganti lagu. Kok kowe lek nyanyi mbek bojomu dhewe? Apa? Mbok jajal kono iso nyanyi karo bojone apa ora? Paling ora iso nyanyi. Lah, ora iso mesra. Dewi, ndak usah diurus. Aku aja lho, Mas. Apa biarkan itu kan keluarga kere. Iya, iso melu-melu ya, Mas. Ya. Bisanya cuma cuap-cuap omong doang. Tenang. Pelek nek mbok dok tuwe. Loh, Pelek nek mbok dok tuwe. Kok jajalan ya, kok sampe ngarep jajan. keluargane kene. Heeh. Pelek nek. Mangan ae beras utang. Mosok Mas, ya Mas, ampun. Neni nyangan. Neni. Kowe kebajet bisutenan kapok lho kowe. Aku semangat untuk nyenakkan Om. Ya toh. Ayo. Sesuai tularan. Wis disawange piye lagune iki apa? Jajal. Ayo ngapa jajal? Sapira Mas? Keluarga anyuwang. Sayang sawangan rembulan kae. Mendung lho. Sumuna. Iya sing wedok kaya ngono. Sawang kurung. Haus. Sing wedok ngono e. Enak. Wong loro pada edane. Kok sisin to sisin? Apa kamu? Nyapa rene kowe? Apa nih? Wong wis tak Dari garis. sel. Muykat Apa? Kang, bojomu urus dhewe Kang. Aku baleno kompo, Mas. Oh, bareng komo ya wis gak apa-apa. Ayo di baris tunggal tembak. Jawaban, Mbak. Saiki. Madhep kowe, madhep kowe. Apa? Sapi. Kok sapi Sapi ta? rame. Sapi. Oh, mau. Yo, engko nek kono muni nyami ya ta. Mau. Awakmu muni mon. Ya ya. Nyami ngenek mineng lho. Ora Nyami apa. ada mineng. Ya ya. Mineng ngopluki we. Nyeneng wong kuwi pahala. Ana. Piye suarane sapi? Ulung tentu, lah nek ulung dimeleh. Ono kan Pitik jlok kuwi pitik, ki sapi kok balik pitik ya ya oke. Ayo Mbak, sapi. Kok sapi? Ora apa-apa. Yang Turuti Pira? nyeneng wong liya ki pahala. Sapi. Nah. Ya jare sapi. ya, tapi aku sapi kok. Kowe muni, "Wah, dapat berapa?" Ya, penjiwaanmu lho. Karena jiwaku wah. Ayo. Niki ngaturin apa Pak? Pamundutane mbok. Oh iya kata. Kata nggih. Monggo teng-tengah, teng-tengah. Ah. Nah, nggih. Iya saka Pak Carik niki wau. Bersaken apa, Pak Pak? Carik Dung Suka. Nyuwun Bersaken setuju dipun bawani mengke dilajengaken memanik. Manik. Oh, nggih. Sumengko sias ki, Pak. Eh? Sumengko sias. Semoga apa? Niki anu Pak, Ya. pamundutane Bapak DPR Rumiyin pripun? Napa? Ah niku napa? Wow. Serigis. Napa grigis? Oh, Gerigis. Nggih. Pak Dewan. Dipinangkane riyen. Lah monggo derek mawon. Nggih. Boleh. Ayo. Oh, boleh. Boleh. Kuwi piye lagune piye sing piye Gerigis iki? Niku lho kari manis, Yang manis. tambani Lah, lagu kuwi lek enak sing dicedal-cedalke ngono to? Anjir. Heeh. Hai, mai. Ki kowe iso nyanyi apa ora iki? Kang, bojomu, Hai, mai. bojomu gawa ning pasar Joso, Kang. akan permen karet, Mas. Di Wiwi. Aja Nggih, tidak Mas. kono. Heeh. Kok sampean Kok kita ndak tularan? ketulan. Ayo. Aku tak mbak. Tak mbak. Suwo. Tambah nono sik, Ora. Mas. Soalnya Mbak Tutut. Ya ya ya. Disukno kene. Kene dhewe rapat tak cethoe. Kok tak
kok wis to. Wis tak anu kok banyu dimbono. Oh, Ngono. terus diombekno mesti mari. Gak ya ben kono ae. Lah terus hubungannya apa? Oh, gak nek kena srengenge iso kling-kling. Mari. Gak. Ayo, wonten pamundutan saking Pak Dewan. Menika Nggih. Grigis. Yo. Monggo musik. Yuk.